Mergi kula panjenengan sedaya niku pasti nggak ada dosa. Lah bukti keadilannya Allah niku jenengan disiksa teng neraka. Niku bukan berarti Allah nyiksa panjenengan asing ngoten. Niku rahmate Allah. Allah niku pek ning mlebokno jenengan teng swarga niku ngeten lho. Kita lebokno kok rusak kabeh lho ngoten lho. Kok cara jenengan enggak ada kelambi nak rusak. Masa dilebokno lemari, diumbah dhisik. Jadi yang namanya mesin cuci niku bukan untuk menyiksa baju ngoten. Tapi untuk membersihkan baju. Neraka itu bagi orang mukmin. Boten untuk menyiksa orang mukmin boten. Bagi orang mukmin neraka niku rahmat napa? Membersihkan dosa. Lho kok iso ngoten, Pak? Nggih. Sampeyan semerap daging wedhus. Nek sik durung kena panas. Niku haram lho senajan wis sampeyan sembelih. Sik mentah lho ya. Niku haram niku. Sik mentah. Tapi ini wis sampeyan bakar. Sampeyan sate, kan sekobong. Malah suci, sampeyan nemplok enak iku kan. Jadi ojo sampai sampeyan dahar wedhus sing sik mentah. Niku haram. Nek wis kena kobong, kobonge sate niku malah halal. Artine neraka niku bisa membersihkan dosa. Jadi minjing orang-orang mukmin sing sik kebulet dosa, mlebu neraka niku tujuane Allah mbersahi dosane jenengan. Ati mboten menyiksa panjenengan. Tapi ya lara jeneng ngumbah kok. Jeneng ngumbah ya diucek, ya diidek barang ngono sawangane ya. Terus nek resik baru dimasukkan. Kula biasanya babane kula idek kok, sik mboten pegelan, kula idek. Dibaiklin lho, baiklin kan panas ya niku. Engko nek mari dipepe dipeme sithik lho, kan ya panas. Tapi nek mari dipanas, disetrika, dilempit mlebu nang lemari ponan. Tapi nek kelambi kotor, mboten saged dilebur nang lemari. Nek sama lebon berarti sampean mboten normal ya. Ya pangeran niku adil ta mriku. Sampai wau amal sekecil apapun tetap akan diangkat oleh Allah masuk surga. Kanjeng Nabi wis angkat tangan sana. Allah sik milai ya. Wah, ternyata kok sik ana imane saiki diangkat. Kula lajengaken.